Gong. Pekewe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane pekewe dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong wonten dawuh. Apa to sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih. Niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak irem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nameng abdi wis biasa. Nameng abdi wis bendinane, nameng Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Saploke kowe nang kene, tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong ning ora bener kenapa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki ketok iki. Maksude pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong, nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggone pengen krungu. Anggel kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukan rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda, tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius? Iya tenan. Dados
Sampeyan tresna kalih kula. Iya, Bagong, aku tresna karo kowe. Mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong ya nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora sasulo. Saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikirku lho, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe ndelok aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati, kula wonten maring adawuh Kang Mas. Modal teng cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Lho. Atau pengen jujug lho. Ana kongkos ra bubar, malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki, ora mring gedhekke atine Bagong. Mboten patoban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemenipun Kang Mas Bagong. Waduh, wis ora mulih ora apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar ning omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia ning kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nyiparatipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos sakmangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyebadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Ing rikat lampahing rata tanpa antara Prateng sukune ngarga kang tumingal ing boten pantara dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kagyat njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Sri Baladewa Narpati Dwinares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panus maning jajalan akskertaning baune iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban matur Sang Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yayi Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paling iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP.
Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu, kan bekti kula konjuk. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tine penyahipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Ngadilengleng. Monggo mboten taliwara ing saderengipun parenga kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa? Yai Ratu. Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging bebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa, Koko Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Ngadilengleng. Monggo sampun wonten embane kematur dhateng sampun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Ngadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten. Bagong, nun. ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja sengmetan. Aja sak penake dhewe. Iki Prameswari, pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, Estu kula mboten gawe wau mau upama wah ya HP-ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu. Kula mboten maring adawuh. Menapa panjenengan tidak akan menika bebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten. Lho kok suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sak mangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula ing mbetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe kendhak sikul kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabihe. Ora pantes nyanda patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing ngatasé Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama wewarang nampik pitutur becik. Orek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala legane atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah, tundang bol kok ora gelem. Tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa mudhun tak tandangane. Matur sembah nuwun. Santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki karepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni amamu. Kae garwane Yai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung Sabagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa,
entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, pegat. Apa ora masalah. bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blanja Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pepe. Ra tekan-tekan. Wah, lereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, gawe napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Ha saya nguneke dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong. Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lho paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula urung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba eman-eman. Ayune kaya ngono kok ke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah paresmane jajalanan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dereng aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungking ngayuda kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adi kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? Ha IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngapa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Wah, aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel. Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung aja sok suci. Oh, macem-macem.
Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggolono apa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu. Pecah genti sirahmu. Pupuh godhog sirahmu. Tibakno nya. Gilane pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cudha manek, ora nglakon tinjo ngakret aja duka perlawan. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang ana kawan Bagong.
Kok kaya tau weruh to aku. Isan aku manuk maning jajaranan Bang. Pripun Kakang Durna? Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong nggih. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sedyane ana. Bagong Malik jaran Depate. Monggo pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Depate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngeronde wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangke pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon piyak salandan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Dadosaken gagating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat
Gelang-gelang jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amo Srawata Jamratan Banyan Panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih, lele. Kowe wani maju nang ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene we Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawuh gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe nyino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ati kowe sing ada petik cedhak kene. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Anggere alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati dhisik. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong-wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos sing galih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong kok Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak jiti kabeh kowe. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Teman gumun tak jiut Radarana. Lah tobat mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iki. Iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan.
Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke penyanyi kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye. Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele tabis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya sekarang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Iki. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh.
damar sewu kencar-kencar nganti kaya wanci ratri tan prabeda kaya wanci rina Purayagung negari Ngamarta ya ing Indraprastha njabak nganti kaya tarulata ingkang tuwuh ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begamber melabar Yaya Samudra datan motebi wis kepareng lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaing Pandhawa Satya ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Harya Werkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih waragiling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Nakula Sadewa ya Raden Pintek Tangseng balandene katingal tidhem jinem tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning Sangkata katingal rengu pasuryaning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Darawati dadya bersasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling Sang Nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan dewaning sun ing Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sakmangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidhi lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Darawati asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung ngesa paduka Yayi Prabu kula pundi Cundaka panglingga murda
Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanun ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pundhingga jimat. Lho nggih, kula pundhingga jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka samanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta. Mengko suraos kados pundi? Mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka Indrawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Niwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raosing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta. Nanging krana saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sakmangke nandhang sakit utawi nandhang raga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sakmangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinenggo satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayah tur jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados lelabetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, Nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tenta pun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Ing Bremara remangus wiyaya ngambrangang kati karunaning kaswase Yaneng marga memalatgung dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripasa mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajaran kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa.
ya bala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa Gambahung Kesra katite merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagyat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Cetha nadyan ngumandangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan Panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten wios sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring adawuh. Ngastina geger. Amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan nak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, aku wis adu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirang-mirangke karo pun Kakang. Ngantipun Kakang disuraki dening para kawula sanegara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalah Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang lawan Prameswari ing Astina Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasekecang lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip jiwanane kadang kula pun sanoko. Arjuna kula wonten maring adawuh. Ya bener. Aku Ramayida kaya ngapa to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Amarta klepat. Kowe arep nendi? Ngupati dhateng Bagong. Mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung ngorek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang.
nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun nggibang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong. Satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Lah rak tenan to. Kosek to. Aja nganti kesusu ya Janaka, petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Panakawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok nggibang Yayi Ratu Banowati ki rak tuwuh tandha pitakon to. Ya bener apa ora? Nadaning teng paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura, nanging kosek to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Inggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu, nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong, apa kowe ora bakal kelangan? Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng Paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana, teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina. Nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye, niate apa? Mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestaken ayo. Tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener, aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu ngestaken dawuh. Yo Kakang Semar. Bekti kula nggih Den, ya tak tampa. Bekti kula Ndara, ya nala garing. Bekti kula Gus, iya tak tampa. Bekti kula Ndara, Kakang Semar. Praptaku ning Karang Kadempel, sayekti mung butuh kelawan atma jamu. Ya kuwi Panakawanku Bagong. Enten apa? Lah niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine. Ndika Ndara betah kaliyan anak kula, Bagong. Nun, maju mrene. Enten apa? Maju ora sagoke antakon Bagong. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku Petruk napa Gareng kok kula sing ditimbali? Ora nyono babar pisan. Jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong. Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungso ingkang aran Bagong ingkang wani nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong, nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna. Lah kok dadi kowe wani bakal nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis sumuk nyawamu kepengin tinjung akhirat, kepengin mruput sowan pangayunaning Gusti Maragage. Kowe matura Panakawan Bagong. Iki aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono. Ora sakokean gunung tanpa guna. Aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak. Aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni. Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan, Gong? Mbok ya sing apik. Kurang amu apa to kowe dikayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono? Mula wektu dina iki kowe ngaku apa Panakawan Bagong. Ora ngaku aja kelakon, bisa tak longgo parung wadukmu kene marganing Paduka. Mlayu ale, mlayu ndak Ndara Janaka.
niku anak kula dioyak-oyak kalih Ndara Janaka. Lah dalah Janaka ora ngeper marang Mubal babaling kanepson. Wekasan rada ndhisiki lakune lawan aku. Tumuli tekan kene bakal gendhak sikara karo anakmu Kakang Semar. Ah, nika lho Bagong dioyak-oyak. Lah dalah. Lah kok kaya wis ora iso dindakake kamurkaning Ndara Janaka. Ya ming gandeng Bagong ki anakku. Nek nganti cilik lara gedhening tekaning pati, aku ora trima. Tak enteni babaring lakon iki. Sial. Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka ming sak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banawati ki njur aku ki ndek kaya apa. Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Mongko kae nek ngoyak wong ki nek urung nganti pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Mongko ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggih segara ki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Ya wis do sayah mesti. Angkringan ya wis nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Senayang manggalung mintonaken dewe kramanira kang kumidiraning asta Arjuna wonten maring adawu. Wong nuruti karo karep, wong nuruti lawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi. Sampun boten saged ngampah dhateng Mubal babaling kanepson. Ya, aku percaya. Kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banawati nadyan pun Kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasemon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur Mubal kanepsonmu. Satema ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara, iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro, yen apa kang dingendikake Koko Prabu Mandura mau, sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh. Koko Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, merga kowe wis wegah nama warah nampik pitutur becik, takon sabar, takon alon-alon, ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka sela-selane Garut. Parambatuku kula kados pundi dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ana lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna.
Ki Lurah Bagong kombak kumbul kabento alun. Saya nengah. Nalika semanten kacarita wis datan grahita gesang parandene kaya wis tekaning padi. Mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna segara nyaut kuwandaning Ki Lurah Bagong. Endi iki kok ora gek teka-teka? Marana Sumobang Wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane ingkung ler wowo sing pene panca Papatoking ayam mono Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun pukulun Sang Hyang Baruna. Wo, pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen daya tenan. Ya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu Merga saka daya ulun. Kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra Merga saka daya ulun. Apa to sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Pak Ulun? Bagong, Nun, kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko kita kudu bisa mbabar
sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Sanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan Kunandara Janaka mesti kula dipateni. Mula bali ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandani wujud menapa Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wet. Kula. Iya. Ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Ngono nggih. Kula nderek paduka Ulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiamana hengkung sumungkem guling Undang ganjing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung Bagong Wonten Jawa. Wah, dandani ya tuwek. Arepku ki dadi nom ngono lho. ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, Kowe nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik. wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken Jawa. Ulun paniki budhal ning daratan. Nune nggih, ngestakaken Jawa Bu. Piye? Ora ngira babar pisan kok banget. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ya terpaksa. Tobat to. Temonjat. Tobat. Pokoke tetep
Kowe dadi ketimbang aku, Banowati. Ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih iki Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatan Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa wonten semandhi kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya ya piye meneh karang mbuh iki. Iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun apa napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ning Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan. Menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika. Tobat sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Ya mergo ketukulan rasa tresna ning atiku pasang aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken. Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tekatone wis ora ana. Dengar. Arep pameng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong. Nun. Ayo, kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati, tak pecah ndasmu, mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinju akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor omonganmu sak penae dhewe pecah siramu mang pecah nek iso. Mboten moh. Pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserop banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Wae sapa sing ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas manang-manang tak butuh. Inggih. Kok ya wis to ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambok wong ayu ora ana jelehe.
piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. wela dalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok. Arjuna inggih. Lajeng kepareng paduka Golek jago. wonten pundi? Wis tak ayo melaku. Ana pendhita Janaka kasinggihan. kok le nyadi men. Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula. Kula Begawan Gada Githik. Gada Githik. Nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Anjur dibadarke saiki. Penemban Gada Githik. Wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Narendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Ingkang wingkang sinten Raden Janaka? Titis penditanipun Titis. Kok ketingal pasuryanipun Raden Janaka kok ketingal sluntrut. Apa? Sluntrut jeleklutrut. Sluntrut jeleklut. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Gada Githik, Kula wonten dawuh. aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Ora penyakit. Sapa sing penyakiten sapa? Mboten nonton, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Astina niku wonten maling to? Iya pancen ngono. Wah, keparat ku karo meje. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu mbok kula dipun paringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Ya wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna.
Ah, tobat nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh, diambung klomoh. Ra seneng iye. Ra seneng. Tresno, Kang Mas, tresno. Wong piye to kowe iki ora. Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi. Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Sithik ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku, padha wae. Iki sing gawe masalah nganti aku doya-oya karo Ndara Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo sapa jenenge iki Barjo. Sapa dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru. Sapa we? Begawan Godho Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kancane. Ucap kaceta nalika semanten. Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging anggane Kilurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Kilurah Bagong nenggedegya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Indraprastha kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lelakonmu? Estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Indraprastha tetep tunggu ning ringin kurung negara Indraprastha. Lha nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Aku ngerti karo kowe Begawan Godho Gitik, aku iki ngerti karo kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wis cilaka. Dara Begawan Godho Gitik.
Nggih, ning asline kula dudu Begawan Godhogithik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng Taman Pun Mudar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu, ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi isih pentas. Nek ramale Bagong sing ngancani Petruk, kali Gareng sapa? Wah, iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Nemban cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Pringgon. Dapure ra. Boyo wis ora salin le, salin. Bapakne endi kok nyalini aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandra. Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malik kaya wingi-wingi. Heeh. Bagong sing nang Taman Negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu Jem Sapu Jagat. Oh, Sing tunggu kringin kurung negara Ngendra Prasta. Woi, Jandra, delengen kae. endi? Kae mbok nonton galo apa nek ditonton saka kene. Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wes didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Gong.